Namanya puasa itu babakan songo sak nafsu ning kabeh ditutup delek ilinge mek nang Gusti Allah iku baru kusuk. Sama nek wis kusuk ocul rohmu wis iku kusuk. Poso Ramadan itu cuma satu tujuannya, melepas rohmu, mateni hawa nafsu, supaya kamu benar-benar bisa isra, lepas dari dunia. Ya toh? Lah ya iku tujuane. Iso ngalahno hawa nafsu supaya kamu dijaga 4 malaikat, supaya jin setan demit iblis gak wani ganggu. Oh jenenge wong poso iku padha karo wong meditasi. 1 bulan penuh libur. Intine mek eling Gusti Allah tok iso. Sampeyan gak kerja ya gak mangan kacang, gak goreng kacang, gak nyangon konahan. Aku doleki makna kepingin kusuk. Di bulan Ramadan saya kepingin bisa buka. Bos iku 72 tahun aku ketemu. Oh, wong-wong itu pikir enak, ya poso pokoknya nutup bisa kok hapus, enak. Terus Pak Yai. Ya iki mulai, karena cocok rusak. Terus Pak Yai ngoten itu. Kita puasa, tapi kita lihat kamu bisa nggak kusuk. Itu kan ganti masa ulan tok daripada berapa puluh tahun kalau Kanjeng Nabi, kon nggak ngerai iso kusuk, Kanjeng Nabi itu semedi. Tertidur pot nopo. Kamu sokon wayahe saulan tok gak nyambut gawe hanya untuk fokus nang Gusti Allah gak iso. Terus gak mikir tanda gawe, gak mikir masak hanya kepikiran Allah tok. Iso enggak? Nek gak iso ya wis. Nang jono poso masak ambek mambu ra masakan wedi. Mikir po. Lho iya toh. Nang dijenenge poso terus ambek masak ambek mambu. Poso. Poso wetenge tok. Namanya puasa itu babakan songo sak nafsu ning kabeh ditutup delek ilinge mek nang Gusti Allah iku baru kusuk. Sama nek wis kusuk ocul rohmu wis iku kusuk. Poso Ramadan itu cuma satu tujuannya, melepas rohmu, mateni hawa nafsu, supaya kamu benar-benar bisa isra, lepas dari dunia. Ya toh? Lah ya iku tujuane. Iso ngalahno hawa nafsu supaya kamu dijaga 4 malaikat, supaya jin setan demit iblis gak wani ganggu. Wah enak, poso wae nyambut gawe, malu nang embung ana wong pegawe banget rokok cowok gak jan iki. Masuk ngene ya gak mungkin lah. Rezeki dari. Aku biyen iki padahal lho tengah alas ngono salam mau biyen. Zamane mbakku sik ono. Gembleng tengah alas gak iso. Kok meneh ono duran opo mambune selentang wis luwe. Gak bisa, Pak. Karena itu kalau bukan niat, ikhlas, pasrah guys. Wah enak nek ngomong. Poso nutup, alhamdulillah nutup. Mangane darani poso ana lebare, dadi dosamu lebar. Wah, poso nutup. Mending aku poso jedet turu sampai maghrib tangi malek mangan. Lho iya toh, wis gak ngrasani wong. Wis gak ketok aneh-aneh. Ya gampang, Mak. Janjine Gusti Allah itu enak.
Siapa yang bisa menjalankan puasa Ramadan dengan khusyuk akan kuhapus dosa-dosanya mulai kecil sampai lahir, dan apa yang saya wajibkan akan kubebaskan. Ya, enak loh, gratis, tak modal duit, poso tok khusyuk. Siapa yang sudah mencapai titik nol dan sowong bisa mengenali apa yang kamu lihat di dalam syahadatmu, itu baru. Sama titik poso kepingin lapor, dosa itu dihapus. Pamre, ini titik pamre, Gusti Allah gak pamre jelas. Salat, sholat Gus, insyaallah 5 waktu gak pedot. Bisa khusyuk enggak, ada orang tahu tek liwat krungu, ding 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 ding, lho iya toh. Salat bukan jaminan berarti kamu itu anak soleh, apalagi itu jaminan surga sebagai nenek moyang. Sholat itu tuh menjaga kesehatanmu, kebersihan hatimu, jiwamu, supaya kau tetap eling dan kau tetap sehat. Itu nek khusyuk, nek rokok melancarkan peredaran darah, punggung, tulang punggung. Nek sujud, tulang punggung dan otak supaya tetap jernih, jemput itu. Enak ngomong. Gak usah sok suci. Wong kabeh ya dosa, akeh dosane. Orang menemukan aja ade ngenal sing dukur-dukur, kon kenal awakmu dhewe durung iso. Sedangkan mengenal dirimu itu harus membunuh hawa nafsu, untuk menguasai, membunuh, mateni hawa nafsumu ya padha berarti mateni kon. Kon nak jelas. Dadi wong urip itu tujuane patenono awakmu dhewe. Wis titik. Nge-offno. Gusti Allah nge-ono, kon nge-offno, nyerahno nang Gusti Allah. Wis iku tok. Menyerahkan roh. Tujuannya ikut tau. Insya Allah Gus, saya pernah meditasi ketemu sama saudara sing di Wonokromo, saudara Jombang. Ketemu saudara saya, kembar saya. Rupane kaya apa, kaya bedes apa, kaya munyuk. Kaya kula iku dudu goblok, iku sik dorong. Dulurmu sing asli ku elek. Ya jin setane bis demit iku dulurmu nafsu. Ya toh, Mas? Nah, saya juga ketemu kembaran saya yang mirip saya warna merah. Ono iku subuh. Ada yang ketemu saudara saya yang warna kuning. Ono iku putri kuning ya. Mas. Aku biar katok raiku dhewe tak kepu dhewe oleh dhewe awakku. Aku dulurmu dulur tae. Aku dulurmu terus tak wajar sampai ambiar. Ganti mana dulurku itu. Iku aku biar. Ya mate. Karena siku mate oh bisa. Baru roh muncul masalahnya. Kon gak ikhlas yo gak balik. Wis. Tapi gak ngarep balik. Wong wis mate gak ngarep balik. Ana roh muncul gak iso balik karena ono gantine. Gantine sapa? Gak ro, aku yo bingung. Wis ngono ae cek gak ditiru yo. Iya awakku. Ayo gak omong kosong, Mas. Awakku biyen iki kok nyonggol gunung. Nah, ono enak iki. Longgo yang jengking gak enak, melumah gak enak, mengkurep gak enak. Ya wong awal loro kabeh. Kakek dosa. Wis tak jelasno tok. Yen. Padahal aku wetung ngene iki, anjan salah kabeh.
Tambah penceng karena belum mengenal. Saya dulu nggak pernah putus ke kota Aspo. Kemudian sholat hajat tahajud kapan 12 setengah 12 siap-siap aku bos. Jam setengah motor wenteng kalau 5 menit mbak awal kerasane nadaya emosi toh enak wong ngomrene njaluk saya itu sudah di mana kontol mana kelas cerita bolak balik aku nggak iso lo enak bisa ngerasain lo gompul los alhamdulillah logo dengkle ngene kami sendal rapi rokokan karena apa itu wegel sampai warung kopi nggak karo itu kakean dosa ya ikut terus aku terus apa meneh ketok dulur sing ireng dhewe jarine cari wong-wong ya aku dulurmu aku tuh sopan nang oh iya kan dulurku ya iya karena itu urusan duniawi kabeh baru mari ngalane dulur ilang des ketok sinar pote kekuningan wah ya Nur Muhammad sapa ngomong iku Nur Muhammad muncul lah rupa aku dewe wah panjang putih-putih kaya satria peningin no sastro tak gabung ya iku finishingku